Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel YouTube Saka Official. Oke lur, dina iki arep tak bisiki ono panganan atau warung tengah sawah nang Desa Sukodadi, Lamongan. Kayak apa penampakannya? Ayo kita saksikan. Oke lur, iki ana warung nang tengah sawah, yaiku warung Lodeh Kutuk. Sing terkenal sih sakjane wisan, ana nang Desa Sukodadi, warung Lodeh Kutuk. Pak Rodli, ya iki nanggone warunge dan iki penjuale Bu Rodli ya. Sakjane sih aku wis kawanen mrene ya, wis karek titik. Karena sadurunge ana aku wis akeh wong sing ngandok nang ngene. Lah iki penambangane ana lodeh kutuke. Iki sing nang kene istimewa lur ya. Bumbune enak ya. Terus kuah iku pau wedes delon dhewe. Aku lho mangan sampai koyo ngene, keringetan, gak kuat ya saking pedese. Wis langsung ae gasno meluncur nang Desa Sukodadi ya. Warung tengah sawah Bapak Rodli, mampir ini lho, Desa Sukodarjo.